Nggih. Lah mau piye iki takrane? Takrane yo pas sesuai hati yo. Sesuai hati kan? Pak, iki kok segone atus toh? Masa sih? Heeh iki lho. Nggih. Lah mau piye iki takrane? Takrane yo pas sesuai hati yo. Sesuai hati kan biasanya 1:2 toh takrane iki. Waduh, iki mau iki 1 gelas beras karo 1 gelas air mata iki. 1 gelas air mata. Ya bener makan iki mengkarak kira enak dimakmu iki. Oh toh. Atos iki pisan. Wah, yo nganu wae bune. Mangane karo senyum ngene iki lho. Dadine rasa empuk ngono. Man karo senyum kok ya iso enak, iso dadi empuk. Ya tetep wae atos ya digawe nasi goreng wae. Ben enak. Yo. Ya engko tak gawe iki bune. Saya delete ya tanggung lagi ngedit tanggung ya bune. Ning aja salah meneh takrane. Ngono ora iso ngliwat neh wae. Sik delete. Beras lek entek ngentek-entekke beras. Lengan kena besok sesuk mah entekke saiki.